Bismillahirrahmanirrahim. Ini mulai dugi awal sinau bab sholat. Ini kalau jelas nih berikut sholat sunnah, berikut zikir-zikir sakba'done sholat fardu. Wonten kitab Irsyadul Ibad. Kitab sing asal kitab itu kitab sholat. Bab sholat niki sak sampune bab ilmu kalian bab iman. Terus sak menika bab wudu, bab sholat sak derenge dipun bahas menika bab toharoh utawa bab wudu lan jinabat. Sak menika mlebet sholat fardhunipun. Sing sampun paham, sing sampun atos ngaji nggih kangge penguat, sing dereng nggih kangge ilmu ingkang anyar supados salat kula panjenengan sami bener muridipun fikih dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wonten kitab Irsyadul Ibad. Kalem-kalem nggih kula dereke fardune sholat. Jadi sholat lek kelangan iki dadi ora sah sholate. Senajan di ulama khilaf iki sinau sing dugi kitab sing dipun serat kalian ulama sing dados rujukan ahli sunnah wal jamaah ing dalem mazhab Syafi'i. Iki kata sing kula aturaken dumateng panjenengan, kitab niki dipun serat kalian Ibnu Hajar Al-Malibari, dugi gurune nggih menika Ibnu Hajar Al-Haytami, dugi gurune Zakaria Al-Ansari, dugi gurune Ibnu Hajar Al-Asqalani, minggah-minggah sampai kanjeng Nabi Muhammad. Dene mangkapipun sak sampune Ibnu Hajar Al-Malibari kagungan murid menika dipun sarai kitabe kalian Muhammad Abu Bakar Asy-Syatha. Niku terus sing kagungan murid Syekh Mahfud At-Tarmasi, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari bersabek dugi kula panjenengan sami. Termasuk niki mengke penjelasan tentang zikir-zikir sakba'done salat. Dadi lek ten mriki niki wonten paham-paham sing ngendikane bar salat kuwi ora perlu zikir mergo ora ana punpunane. Bar salat kuwi meneng kuwi padha karo sing dituntunke karo Kanjeng Nabi. Lah sing banter niku oleh napa ora niku mungkin dijelasne wonten kitab Irsyadul Ibad menika. Jadi ngomong niku kudu wonten dasar ilmune utawa dasar kitabe. Jadi orang mengengkel-engkelan tok sak sampune ngertos dasar kitabe sing benten kali kula panjenengan sami nggih lakum dinukum waliyati. Mbok anggap bener ya monggo, lek aku gawe dasar sing para rawuh rahimakumullah niki babe salat fardu kalian salat sunnah. Niki mengke kula jelasne dados tunggal dene hadise mboten kula waos hadis nggih. Sedaya pun saged maos piyambak-piyambak wonten kitab dhewe-dhewe lek kersa tumbas. Iki kula jelasne fardune salat. Tanpa niki salate panjenengan boten sah. Pokok 12 utawa 13 perkara niki mangke kedah wonten ing dalem salate panjenengan, khususnya salat sing munfarid utawa pas dilakoni dhewe. Sing pertama apa? Sing pertama niat. Niat niku hukume fardu, hukume wajib. Sing ora iso niat nggih, niat ingsun gawe Jawa mawon, niat ingsun Gusti kula badhe salat zuhur lillahi taala, insyaallah lek saged pancen ngoten ora duweni kesempatan belajar nggih insyaallah dipun makfu utawa dipun toleransi kalian Allah. Catetane sing wis gak iso-isone tenan ning lek sing duwe kesempatan sinau lan iso ya gawe tetep lughah Arabiah, usolli fardhu dhuhri ila akhirih. Niat
posisi sing pertama. Lan kedah dibarengi kalih takbiratul ihram. Sing dimaksud bareng niku ora oleh jeda suwe-suwe antara niat kalian takbiratul ihram. Dadi niate usolli fardhu dhuhri saiki leh takbiratul ihram sak jam meneh niku ora oleh. Oke, dadi niat kedah dibarengi kelawan takbiratul ihram niku maknane napa? Maknane ora oleh suwi-suwi antara niat kalian takbiratul ihram. Dene takbiratul ihram utawa takbire kados sing panjenengan lampahi menika Allahu Akbar, tetapi ulama sanes wong sing ngendikane wallahu akbar macam-macam nggih. Panjenengan sing masyhur Syafi'i kelawan Allahu Akbar. Minimal maos Allahu Akbar menika kupinge dhewe niku krungu. Berikut setiap rukun bacaan. Jadi saben jenengan ngucap Allahu Akbar niku minimal kupinge panjenengan piyambak niku krungu. Dadi ukurane kupinge sinten? Kupinge dhewe, dudu kupinge wong liya. Dadi Allahu Akbar. Sing penting jenengan apa? Ngireng. Awake dhewe sing ngireng, dudu wong liya. Ukurane awake dhewe. Ingkang nomor 3, fardune salat menika khusus sing fardu menika ngadeg ing dalem mampu. Nggih oleh lungguh sak piturute niku sing kondisine gerah lan sak piturute. Dadi lek salat fardu niku sing kuwasa ngadeg nggih kedah ngadeg ora oleh lungguh. Beda mek salat sunah. Lek salat sunah niku oleh lungguh. Dadi bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun umur, sampun usia sepuh niku lek salat tarawih niku 20 rakaat kok suwe niku kalih lenggah niku angsal. Di salat sunah, tapi lek salat fardu sik kuwasa ngadeg nggih ngadeg. Terus ngadege kiyat Gus, tapi lek rukuk mboten kiyat, sujud mboten kiyat, utawa bar sujud ngadege mboten kiyat. Sing kuat ngadeg, sing pundi niku ngadeg. Liyane lagi lungguh. Jadi pengertiane oleh lungguh niku ora mulai awal sampai akhir lungguh. Sekiranya kowe sik mampu ngadeg, rakyat kang ngadeg muniku mung sak menit, rakyat kang mampu mung ngadeg niku pas takbiratul ihram sampai Fatihah sampai maca surat nggih ten mriku tok jenengan ngadeg, mangke lek pun wayahe rukuk jenengan lenggah. Jadi ora oleh langsung dijupuk lenggah. Napa maneh langsung dijupuk napa? Sari. Dadi lek lungguh seiso ya kudu lungguh, ora oleh lek lungguh seiso kok langsung napa? Sari. Dadi ngadeg sik, lek ngadeg wis ra mampu ngadeg mawon sik dipitati melih, sing gak kuat sing ndi? Sing gak kuat pas rukuk karo pas sujud, pas ngadege kuat-kuat berarti ngadege apa? Pas urusan takbiratul ihram sampai surat-surat pendek tetep napa? Dene kok rukuke kok mumet, sujud niku mengke lek dienggo ngadeg wis ra kuat, maka rukuk kali sujud niku angsal lenggah. Dadi kaya ibu-ibu sing hamil gede 8 bulan, 9 bulan niku lek dienggo rukuk malah mlundung, nggih niku nggih to wong mboten ngabot ning ngarep. Lah niku ngadeg pas takbiratul ihram sampai mau surat. Lah mengke pas pancene rukuk kali sujud niku napa? Ora langsung sari. Maka wong kula nggih ngalami piyambak bojo kula pas wonten gedhe niku nggih ora kuat-kuat tenan tinggal napa? Tinggal sujud. Lek pas wayahe ngadeg sanggup nggih ngadeg. Nggih wayahe rukuk nggih wonten mriku wonten kursine nggih terus lenggah. Nggih niku ten pundi-pundi pun biasa niku. Ten mriki mawon perkara kulino ndelok wonten niku dadi ketok napa? Asik. Mboten Mekah atau Madinah ngoten niku pun biasa nggih. Tapi kangge pangertosan salat niku disediani kursi mboten napa-napa kangge sing sepuh, kangge sing hamil, tuwa niku kursi spoil kursi saged nggo ten burine sing salat. Dadi pas takbiratul ihram kuat nggih ngadeg riyen. Kalau kuwate ngadeg pas Fatihah tok Gus, imame soalé suwi. Nggih Fatihah niku ngadeg, mengke pas maca surat niku lenggah. Mereka kaya jangan kami presani kaya imam-imam Masjidil Haram, imam Masjid Nabawi dan jenengan mersani TV Mekah Madinah niku. Niku salate ngadeg tok sawi. Nggih kadang-kadang maca surate sak juz bareng. Lah niku jenengan
Lek ora kuat nyatet, lemun itu selenggah. Tapi lek sing kuat nyatet nggih, nyatet. Niku sing fardu nggih, fardu. Lek sing sunah mulai takbiratul ihram sampai tahiyat salam jenengan lenggah ora apa. Niku sing sunah. Dibedake sing fardu niku kudu ngadeg. Sing nomor sekawan Mas Fatihah kelawan Bismillahirrahmanirrahim saben-saben rakaate. Kula jelasne sekedhik masalah Fatihah niki. Fatihah niku senajan beda-beda panjenengan kersane kuat keilmuan ini. Quran niku, Quran 20 juz niku sing wonten bismillah namung kalih. Setunggal Fatihah sing nomor kalih pas surat Sulaiman niku. Wonten surat Sulaiman pas ngendikane Nabi Sulaiman ketika mengirimkan surat dumateng Ratu Bilqis. Jadi bismillah dan Quran itu jumlahnya namung pinten? Kalih. Lah disekseni kalih ulama sak donya termasuk Quran sing dipun sahne kalian kerajaan Saudi. Quran sing dipun sahne kalih kerajaan Saudi, sing dipun sahne kalih ulama sak donya. Bismillahirrahmanirrahim wonten Fatihah niku mlebet ayat nomor setunggal. Kalau jelasne nggih rada mikir. Dadi lek maos Fatihah niku tanpa bismillah niku kudune nggih Fatihah kelangan sak ayat. Mergo bismillah ing dalem Fatihah niku secara tidak langsung sampun diakoni kalih ulama sak donya. Dadi lek Imam Masjidil Haram, Imam Masjid Nabawi niku lek ngimami mboten damel bismillah niku sakjane ngono dhek yo nyulayani napa sing sampun ditetepne karo awake dhewe. Bahwasanya dia menetapkan bismillah dalam Al-Qur'annya termasuk Al-Qur'an awake dhewe. Niku bismillah niku mlebet ing dalam ayat nomor setunggal dalam surat Al-Fatihah. Tapi kenapa ketika mereka mengimami sholat mereka tidak menggunakan bismillah, walaupun itu kita katakan mereka menggunakan mazhab yang lain, itu wallahu a'lam lah. Sing jelas secara kaidah penulisan bismillah dalam surat Al-Fatihah niku bismillah itu menempati ayat nomor 1. Oke, jadi niku meh jumhur ulama sak donya ngendikane bismillah niku ayat 1 dari surat Fatihah. Adapun khilafnya lek bismillah mboten ayat nomor 1 niku mengke biasane ghairil maghdubi alaihim waladhdallin ten niku dienek sing ngendikane niku rong ayat enek sing ngendikane sak ayat pun niku lakhire senes madzhabe awake dhewe. Sing jelas meh kabeh ulama ngendikane bismillah niku ing dalam Fatihah niku mlebet dalam surat yang nomor ayat yang nomor 1 dalam surat nomor Fatihah. Maka ora Imam Syafi'i madzhabe kudune setiap Fatihah dipun waos niku mesti ndamel bismillah. Pertama madzhabnya Syafi'i, madzhab Imam Syafi'i, madzhab awake dhewe. Madzhab awake dhewe Fatihah niku menempati posisi rukun yang keempat dalam sholat dan setiap Fatihah niku kedah dimulai kelawan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Ini kedah difasih-fasih. Saiso-isone dene ilate pun sepuh kados bae ngeten iki tetep ora iso nggih, ora apa-apa. Sing nom-nom nggih belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Tutu him. Lek him niku hak kasrah bi. Lek hak kasrah niku tetep him. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Damel hak nggih him aja him. Kok kata imam-imam sing sampun sepuh duka niku wis belajar tapi tetep ra iso utawa ora gelem belajar utawa iya ora ngerti kata imam-imam desa niku kadang-kadang bismillahirrahmanirrahim. Ngeten-ngeten iki dibener nih. Mumpung sik saged sinau kathah lafaz-lafaz niku sing kleru kathah tapi mergo wis jamak wis umume akhire kok dadi umum. Jamaah sing ngaji alih kula mesti kula cereweti. Ya Pak RT mungkin kula cereweti.
Bolak-balik lek selamatan itu astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ini salah. Sing bener apa? Astagfirullahaladzim. Mereka tengeriku tulisannya alif, sin, ta, terus jadi kedah nanti tulisannya saling jangan buka kan handphone mawon Google itu kalimat istighfar ngoten pun medal niku mengke astagfirullahaladzim, astagfirullah ora tau ngaji wae. Pun atas nggih. Wis niku kuatah wong Jawa karo dilikne nggih ngoten. Ilate wong Jawa Gus. Maksudnya lek mumpun dandani ngeten iki tetep ora iso. Niku mboten napa-napa ilate wong Jawa ngomong alamin yo ora iso. Isane napa? Ngalamin. Niku kaya mbah-mbah ngeten iki didandani ra kenek ya wis. Ngrasi goblok iki tekan dhisik, ngono nggon lawang. Sing goblok iki tekan dhisik kuwi. Nggon sing ombo ya ngumpulin kok. Ngono kuwi lho. Ngaji kok mbarang kok pek dhewe. Nggih. Fa'lam annahu la ibad nggih saged dibener la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha dan ora kok la ilaha niku ngedeni bocah la la lam fatkah apa lam fatkah? Lam fatkah lho la apa la Pak nggih. Panjenengan terus sering imami genduren ten mriki. Lamfatkan apa? La duduk la. Tapi Pak ya astagfirullah. Lah nggih. Gendur pun fase nggih Pak. Fase lagi tinggi Pak. Nggih. Kalau cerewet ngoten niku cerewet selama masih bisa dibenarkan nggih. Sing adzan nggih ngoten sing adzan nggih ngoten. Adzan itu Allahu Akbar, Allah itu lagi pedot, tapi lagi disambung Allahu Akbar, Allahu Akbar itu ada. Takbir nih ngoten takbir bocor nih kok. Aja Allahu Akbar, Allah itu salah. Lagi disambung dan ini ribut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah ini kok malah takbir. Ngerti ya? Jadi wis ngaji kalau dereng itu penonton beda. Jadi lek dipedhot mboten napa-napa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, mboten napa-napa bener. Tapi lek disambung rata-rata lek disambung dadine Allahu Akbar, Allah lan niku salah. Dadi mriku Allahu Akbar niku roe damel dhammah, mboten damel fathah. Takbir nggih ngoten. Walillahil ham utawa hamd utawa hamdu lek walillahil ham boten wonten zalik niku maknane mungkin dadi beda. Dadi ora muji ning pangeran ning muji marang macam-macam marang tembok marang macam-macam. Dadi lafate dadi salah. Dadi walillahil hamdu niku malah bener. Tapi lek walillahil ham kudune zalik walillahil hamd. Lah lek ora iso diterus mawon walillahil hamdu. Iki perkara-perkara ngeten iki nggih kudu ening bedane sing ngaji kali dereng ngaji. Apa malih? Niku sering sing bolak-balik salah ngoten niku. Mulai istighfar terus kalimat Muhammad ini Allahumma sholli ala Muhammad tutup Muhammad. Wong desa-desa Muhammad itu dadi napa? Muhammad. Pun kula bener nih, dene ilate dipeksa mboten saged niku pun pasrah nih kalih Gusti Allah. Ya ngomong atas ngomong Allah mawon ya ora gampang. Wong desa-desa tetep Allah. Allah niku angel. Dobelam dan mriku angel. Napa malih lek dhammah ketemu lam double alhamdulillah niku ada jenengan terang alhamdulillah niku angel. Mesti rata-rata mesti hamdulillah. Lek wis sinau tetep hamdulillah ya ora apa-apa. Ning lek sing iso ditandani napa hamdulillah. Wonten lam tasdid ten mriku
alhamdulillah Rabbil alamin, orang ngalamin, tapi lek wis didandani tetep ngalamin ya ora apa-apa. Nggih, sing penting ada ikhtiar napa sinau. Ora kok terus ngene Gus gelem ngene mosok ra ditampa ra ditampa padha ora ngertine lah. Lek ngono iki wong frustasi, niku duduk wong ngaji wong napa? Wong frustasi. Fatihah ya, terutama Fatihah itu kudu bener. Makanya rasa royoan dadi imam mergo nggih angel Fatihah ngeten iki. Oleh wong Jawa ngeten iki wis siji syaratnya dadi imam kudu alim niku ngendikan Imam Syafi'i kudu alim nembe fasih. Wonten nggih Imam Abu Hanifah sing fasih sik lagi alim. Lah Imam Syafi'i alim sik lagi fasih. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir-rahim. Mane saged dawa saged ndek. Lek mane ten Anas niku kedah ndek. Dadi lek ten Fatihah niku saged dawa saged ndek. Dadi lek wonten imam sing maliki yaumiddin bener. Wonten sing maliki yaumiddin bener. Tapi lek qul a'udzu birabbin nas malikin nas ora leh malikin nas boten angsa. Nggih, dadi niku namine qiraah. Qiraah niku wonten kalih basa. Terus jenengan boten sah sinau niku kok sing tiru-tiru sithik dibenerke dene kok wedi lek salat dadi makmum sing sae. Lah sing imam ya kudu ngrumangsani mampu tenan utawa ora. Terus dugi iyyaka na'budu wa iyyaka wonten tasdid enten mriku. Lek mboten wonten tasdid iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ku maknane mungkin dadi nyembah srengenge. Dumateng srengenge kula manembah, dumateng srengenge kula nyuwun pitulungan. Dadi salah. Dadi iya wonten tasdid. Simpulnya dadi imam-imam niku terutama ngimami bojone. Sing mau bojone ra iso pisan. Kok sama gewodoni kabeh, Walad dhalil luwih dawa timbangane lin, nggih. Ning bolak-balik kleru. Line tambah dawa timbangane dhal. Salam. Amin nggih ngoten. Amin niku ane sing luwih dawa timbangane min, nggih. Walad dhalin amin. Ngoten ora kok mine sing luwih dawa timbangane ani. Makane kedah ngertos tulisan nggih, kedah ngertos tulisan. Jadi terutama sing dadi imam-imam niku dikulinakne sak sampune apal rungon-rungon niku terus dibuka tulisane, dimatne tulisane sing tak waca kuwi bener utawa napa salah. Nggih. Iku maos Fatihah. Terus sing nomor gangsal rukune sing kedah wonten ing dalam salat niku rukuk. Ya, rukuk niki sing ngomong standarte rukuk ora sing kenek boyoken nggih. Rukuk niku ngendikane para ulama niku budunge kudu kaya papan lurus, nggih lurus. Ya ora sandengak sirahe nggih lurus. Ukurane sampai luruse boyok niku rukuk. Terus tangane sampai teko dengkul. Kalau baik nontonnya sholatnya bener-bener sih. Tak sampune ngoten nomor 6 iktidal. Niki sing kedah wonten sholatnya jenengan kedah wonten iki. Berarti ten mriki wau mboten wonten surat-suratan pendek. Berarti jenengan misal bar Fatihah niki terus langsung ruku. Angsal mboten angsal. Mergo surat-suratan pendek niku mlebete napa? Sunah. Berarti bar Fatihah langsung ruku niku oleh. Teniki ya dipun ngendikane rukuk tok tanpa bacaan. Jadi pomo jenengan rukuk tok tanpa maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi niku nggih angsal. Jadi jenengan rukuk tok sak cukupe terus langsung iktidal nggih oleh. Iktidal nggih ngoten tanpa maos Rabbana lahal
hamdu niku ya oleh. Wae sing dadi rukun niku napa? Gerakane, duduk bacaane. Pun paham iki? 6. 7 niku sujud. Jenengan pun nglampahi bendina kali nyocok ning ilmu tok mawon. Sujud niku anggota badan 7 ini harus menyentuh tanah langsung. Jadi teracak sikil loro, epek-epek tangan loro, punten apa dengkul loro niku punten 6, terus dahi siji. Itu niku kudu langsung bersentuhan dengan panggenan sujud. Sujud nggih. Sing nomor 8 duduk di antara dua sujud. Nggih mboten wonten domane. Wae domane mboten donga-donga niku sunah sedaya. Terus rukunnya salat niku tumak ninah, dalam semua gerakan ada berhenti sebentar. 11 niku duduk tasyahud lungguhe. Nggih, ten mriki sing didadekne fardhu niku lungguhe. Jadi lungguhe macam-macam. Dadi jenengan bar sujud niku sila ya ora apa-apa. Sing penting napa? Lungguh. Ning jenengan ora oleh sunahe ngendikane Imam Syafi'i. Lek sunahe wong lungguhe Imam Syafi'i niku lek salat lungguhe ngene kok sikil kiwane dilungguhi terus sikil tengene napa? Mancat ngoten nika. Iki wong kiai-kiai langgar zaman biyen lek nguruki salat ngoten dikuwatene tenan. Lek sampai sing duruki sikil tengene ora mancat mesti disampluk duding. Jadi mulai sujud sampai duduk di antara dua sujud niku sikile kudu mancat. Jadi teracake kudu mancat. Niku lek kiai-kiai langgar zaman biyen telowiti ngoten niku. Sampai disuampluki tenan. Terus duduk di antara dua sujud tumak ninah nomor 9, nomor 10 niku lengguh tasyahud utawa lungguh tahiyat awal nggih. Lungguh tahiyat akhir niku rukune fardune dene lungguh tahiyat awal niku sunnahe. Jadi lungguh tahiyat akhir niku rukune, terus maos tasyahud akhir niku nggih rukune. Dene lungguh tasyahud awal niku hukume napa? Sunnah. Jadi jenengan mau salat petang rakaat tanpa lungguh tasyahud awal niku mboten napa-napa. Niku mergo sunnah. Terus sing fardhu malih niku maos sholawat ing dalem tasyahud akhir, ing dalem tahiyat akhir. Ya, dadi lungguhe tahiyat niku wau rukun sing diwaca tahiyat at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah terus sampai dugi sholawat dumateng Kanjeng Nabi lan keluargane Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terus yang terakhir salam. Nomor 13 salam. Mungkin sing bingung dipun tanglet nih. Niki sing kedah wonten ing dalem masalah salat. Sing kedah wonten ing dalem masalah salat. Tanpa wontene 13 niki maka salate panjenengan saged diarani secara kaidah fikih boten sah salate panjenengan. Mangkane ngati-ngati. Jadi mulai Fatihah, mulai niate, mulai takbiratul ihram, duduk di antara dua sujud, terus tumakninah, tasyahud niku. Jadi lek bar sujud niku terus tahiyat awal utawa bahkan tahiyat akhir niku lungguhe ora padha kalih panjenengan, ora sah didadekne napa masalah. Mergo sing penting niku napa lungguh, mbok lungguhe niku jigang, mbok lungguhe niku sila ora masalah. Ning sing jelas nek lungguhe sila niku ora oleh sunnah. Nggih. Watane kalem-kalem sak pahame panjenengan dengan bahasa yang paling sederhana. Jadi sing penting bener sik salate awake dhewe, dene wong liya kok beda karo awake dhewe, mungkin ngilmune awake dhewe sing urung tekan, ngoten. Mungkin ngajine dhewe sing kurang akeh. Jadi niki fardune salat. Dene sunahe boten kula atune dumateng panjenengan. Pun paham gini ya, 13. Mungkin sing kirang paham ditanglet nih. Terus masalah sholat sunnah, ini kalau badhe jelasnya sholat sunnah dumateng panjenengan. Sholat sing kapan wirid sholat sunnah, niku kalau badhe jelasnya masalah kaidah-kaidah sholat sunnah. Kalau jelasnya mulai dugi Quran ini, jadi Gusti Allah niku ngendikan
Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat niku iso nyegah tumindak munkar, keji lan munkar. Maksudnya pripun wis ora usah dawa-dawa, pokoke tiyang niku lek salat mesti ora maksiat. Tunggal Quran. Itu ora sampe pikir dawa-dawa. Mungkin pertanyaane di pundi-pundi Gus, tirose tiyang salat niku ora nglakoni tumindak maksiat. Tapi wonten nggih kula niku bar salat sik adu jago. Mboten sak dipikir kowe wayahe salat ya ora adu jago kan ngoten. Wonten tiyang salat kali adu jago. Coba ludase niku kali jago nggih. Pokoke pas wayahe salat niku mesti ora adu jago. Niku jenenge innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Lah nek sedina salat terus kira-kira apa bermaksiat mboten? Mboten. Niku setunggal. Terus nomor kali berarti sama-sama Quran terus hadis. Iki kula jelas salat sunnah. Cuman nanti kali kanjeng Nabi sahih niki. As-sholatu khairun mawdu'un fa'aksir au akilah. Jadi ngendikane kanjeng Nabi, as-sholatu khairun mawdu'un fa'aksir au akilah. Salat kuwi khair, salat kuwi apik. Mawdu'un niku maknane asli. Gawan asline salat niku apik. Wae wong gelem salat tok niku wis apik. Iki mulai mlebu urut-urutan ilmune. Dadi ndur dhewe wau wong salat niku nyegah perbuatan keji lan munkar. Diterusne kali kanjeng Nabi, as-sholatu khairun mawdu'un fa'aksir au akilah. Dadi ngendikane kanjeng Nabi salat kuwi mawdu'un gawan asline niku napa? Khair. Dadi gawan asline salat niku khair. Apa wong salat niku mesti apik. Dan itu sing ngendikane kali Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ngendikane mergo as-sholatu khairun mawdu'un, maka ora sah ribet ing dalam masalah niat. Apa kowe niat usolli ya wis mesti bener. Mergo dasare salat niku wis apik. Apa wis as-sholatu khairun mawdu'un, pokoke wong nek wis usolli niku mesti dikategorikan wong sing sae. Niki. Jadi Imam Syafi'i niku ora usah ribet-ribet ing dalam masalah niat. Jadi ora usah terlalu bingung gara-gara niat. Badhe salat tahajud niku niate pripun? Sing penting niat usolli, salate napa sak saged-sagede panjenengan, mergo wong gelem salat niku wis dihukumi khairun mawdu'un. Iki kanjeng Nabi sing ngendikan. Terus ulama ya awake Imam Syafi'i ngendikane kados ngoten niku, ora usah detail-detail, ora usah ribet-ribet masalah napa niat. Makane salat niki penting. Wonten hadis dipun ngendikane nggih. Dadi amalan pertama iki kula jelasin niki ben ora salah paham. Amalan pertama sing badhe dihisab kalih Gusti Allah niku salat. Lek salate apik, ngoten. Lek salate apik, maka mburine amale niku kemungkinan melok api. Kan ngoten niku njenengan pun pirsa sedaya. Maksudnya ngeten para rawuh. Salat dari dua dasar sing kula aturi panjenengan, setunggal Quran nomor kalih hadis kanjeng Nabi. As-sholatu khairun mawdu'un niku wau. Faksir mbuh kuwi akeh au akilah mbuh kuwi sithik. Wae wong salat iku dihukumi khair. Tapi mergo sifat dasare salat iki apa? Khair. Nah, gara-gara salat niku wis dihukumi sae, maka Imam Syafi'i ora usah ribet-ribet masalah salat, masalah niate salat. Nah, kula matur wonten hadis sanesi. Amal pertama sing dihisab kalih Gusti Allah niku mengke salat. Lek salate apik, maka kemungkinan burine amale niku melok apik. Ngeten para rawuh. Niku keterangan niku maksudnya ngeten. Salat niku sing dimaknani salat niku amal sing pertama sing dihisab. Dadi sak samene tiyang niku mengke dipun bangkit dugi kuburan, dipun kumpalaken wonten padang mahsyar, terus dipun giring dumateng suatu tempat namine mauqif, ten mauqif niku terus manungsa niku dihisab. Lah dihisab niku manungsa niku namung kepatok anggih kalih dua sifate Allah Ta'ala. Bakal ketemu karo sifat adil Gusti Allah utawa bakal ketemu karo sifat rahmate Gusti Allah. Lah lek tiyang niku njaga salate, terutama salat fardune,
Salat fardu tok mawon, mboten sampai salat sunai. Salat fardune ditandani sih. Sing sapa wong njaga salat fardune, maka dia kemungkinan besar ketika di mauqif nanti akan ketemu dengan Allah dengan sifat rahmati. Jadi ketika salat wajib ini wis bener, wis apik, maka ening kurang-kurange ing dalam ngamal-ngamal liyane, maka niku mengke mboten bakal dihitung kalih Gusti Allah. Maka enek kurang-kurange sithik wis disepuro karo Gusti Allah. Tapi lek panjenengan sami termasuk kula niki kepanggih kalian Allah taala wonten panggilan sing jenenge mauqif niku wau, di hari penghisapan niku kepanggih kalian Allah kelawan sifat adil Gusti Allah, maka mesti rampung ae dhewe, mesti remuk, mesti nyemplung neraka. Soalnya napa? Adil Gusti Allah ten panggilan sing jenenge mauqif niku perkara-perkara sing cilike kados napa niku bakal diteliti kalian Allah. Contohnya ngeten logikane ya. Jenengan niku ndamel acara, jenengan ndamel kegiatan. Terus setelah kegiatan panjenengan itu dituntut untuk membuat SPJ atau surat pertanggungjawaban. Lah inspektorat niku lek desa. Lah inspektorate teko Magetan niku dugi ten Tawarejo utawa dugi ten Duyung niku kawan sifat rahmati Gusti Allah. Duit sak miliar iki mbok gaya apa? Kula kangge ngaspal, kula kangge niki. Lah ning turakan duit sak miliar niku kangge kopi-kopi lare-lare wis habis. Tapi lek inspektorat niku dugi kelawan sifat adil Gusti Allah, duit 100 repes pun ya tetap diteliti. Sehingga gara-gara duit 100 repes lurahe nyemplung penjara. Lah ngoten Pak Didik, nggih ta? Pas teliti. Mane lek inspektorat itu terus belum dicak ning warung mesti beres ya. Elek-elek sithik laporan mesti ditampa ngoten lho nggih. Paham nggih. Lah sing saged manggeni kula panjenengan sami kelawan sifat adil utawa sifat rahmat Gusti Allah niku kelawan amal sing jenenge amal napa? Salat. Iki. Jadi salat itu pentingnya teng mriku niku. Makanya Imam Ghazali ngendikane, kok wong ning jero kuburan kae pengen urip neh. Kok iso diuripne neh kalih Gusti Allah niku penjaluke mung kalih. Siji dandani salate, loro dandani sedekah. Mung loro niku. Dadi ora usah seneng-seneng dolanan ibadah sunnah, nek sing salate wajib mau terus ora mbok openi. Dan subuh kula jam 09.00, subuh kula jam 7. Sing penting salat. Jam 7 nggih lafate diganti dadi khodoan. Benjing dina Senin salate jam 7. Khodoan. Usalli fardhu subhi rakaatain mustaqbilal qiblati khodoan lillahi taala. Dina Selasa ndelala iso subuhan tepat waktu jamaah ning langgar. Nggih sampun, khodok niku wengi dibaleni melih subuhan, ya to, khodok satrene subuh terus subuhe sing dina Selasa niku terus imamah utawa makmumah niku dijaga sing wajibe. Lah tiyang saniki mboten, tiyang saniki niku senengane ngekeh-ngekehi perkara sunnah wajib beda tali. Di sholat sunnah ini ku keri-keri wajib ditenani sik. Luhure keturun, nggih luhure disaur sik. Luhure disaur sik. Sesuk luhur tepat waktu disaur. Wong niku terasi wajib. Niku sing kula maksudnya amal pertama sing bakal dihisab kalih Gusti Allah niku masalah salat. Nek salate apik, mburine niku melo. Dan niku ngendikane hadis Ibnu Umar niku ten Irsyadul Ibad iki wonten. Dadi Gusti Allah dawuh dumateng malaikat, delok salate. Salate wis apik apa urung? Dereng Gusti, lek salate rong, masa salate rong apik niku ten niku ora salat lho nggih. Ten hadis Ibnu Umar ini salate wajib ikat malaikat. Api apa elek? Elek Gusti. Sing dimaksud elek niku ora salat. Sing dimaksud elek niku kadang-kadang salate ing dalem akhir waktu utawa meh enteke waktu niku jenenge elek. Tapi lek sing dimaksud hadis niku mergo tiyang niku kadang-kadang maca hadis niku salah. Hadis Ibnu Umar iki. Ibadah sunnah niku dienggo nembel ibadah wajib. Kula rin jamane nom-noman kula arang salat zuhur, kadang-kadang salat subuh kula bolong mboten kula lakoni. Saniki kula bareng wis tuwek, bakal kula sahur, bakal kula tutup kelawan salat-salat sunnah kula. Nggih mboten saged.
Salat sunah nggih pahalane sunah, salat wajib niku ora kena diganti kelawan sing sunnah niki digatekne. Dari jenengan ben eling aku zamane kerja ning perusahaan kae. Zuhurku akeh sing kosong, asarku akeh sing kosong. Ki zuhur asar sing kosong niku sing di sahur sakniki. Ora kok terus mbok sahur kelawan ibadah napa? Sunnah. Lah hadis niki ngendikane malaikat deloken umatku kuwi. Salat wajib piye apik kok elek. Elek Gusti, elek deloken salat sunai. Maksudnya elek niku ora kok ora salat. Kadang-kadang salat tapi di akhir waktu salat, kadang-kadang waktune wis entek. Salat wajib tapi pikirane grambyang tekan dindi. Salat wajib tapi ora fokus ning Gusti Allah, ora kusuk sing kelingan parine, kelingan wedhuse sak piturute. Lah ngoten-ngoten niku disebut salat wajib napa? Elek, ditembel kelawan ibadah sunnah. Jadi salatnya tetap sah. Aja terus dimaknani salat fardune elek ten mriki niku terus ora salat ditembel karo sing sunnah. Bahaya nih kalau mboten dijelasne. Mergo kula pendhetne salah setunggale fadilah salat awabin mawon, bar maghrib sampai isya niku. Salat awabin niku fadilah manfaate niku luwih apik timbang salat 12 tahun. Dadi lek ora mung salat 10 tahun, salat awabin sedina wis cukup. Niku hitung-hitungane menungso mboten ngoten. Pripun-pripun salat sunah nggih tetep posisine ngandhape wajib. Dalek bolong sing wajib ya mbok sahur kelawan salat wajib ngoten. Aku ki mbiyen eling gak tahu salat tahu bolong luhurku ping 4. Iki pun disahur kelawan salat luhur. Niate diganti dadi qadha. Ora kok terus kowe ora salat luhur ping 4 mbok ganti kelawan salat sunnah. Niku kleru. Niku mboten saged, bagaimanapun yang sunnah tidak bisa menambal yang wajib. Saniki logikane ngeten, salat sik angel to jenengan pahami. Saniki ngeten. Jenengan Ramadan ora poso. Terus kowe gak gelem nyaur ning mbok sahur kelawan poso Senin Kemismu. Saged mboten? Nggih mboten saged. Jenengan ora poso Ramadan kudu mbok sahur poso sing mbok niati kanggo nyaur poso Ramadan. Dene kok Senin Kemis tetep niatana poso niku maksudnya nggih. Itu mriki. Dadi niki maca hadis ngeten iki hati-hati. Malaikat deloken pahala deloken piye hambaku kuwi salate. Awon Gusti, lek elek deloken salat sunah. Lah elek ten mriki maksudnya ora kok bolong. Elek ten mriki niku mungkin rukune, mungkin syarat sahih, mungkin ila akhiri wonten sing boten sah. Niku akhirnya ditempel lawan salat sunnah. Dan salat ae dhewe niku mboten sahih. Mergo salat sing sahih niku dipun ngendikane kalih ulama-ulama tasawuf, la sholata illa bi huduril qalbi. Ora dianggap sah salate manungsa kuwi tanpa hadire ati. Lah sedangkan awake dhewe niku salat seiling macem-macem, kadang-kadang salat malah iso nemokne kunci sing telesut barang. Jare niku fadilahe salat nggih mboten niku ngoten digodha kalih setan, ora eling Gusti Allah malah eling kunci. Ngoten mikir niku aja masalah aku bar salat kunciku temu. Ya niku ngoten niku sak ulama tasawuf ngendikane kaya ngono iki dianggap ora salat. Tapi pun salat. Lah salat ngoten niku tembelono kelawan salat napa? Sunnah. Ngoten lho. Dadi aja kok terus kowe ora ini pun bar ngisa mau ora salat, maghrib salat, nyasar ora salat, terus zuhur ora salat, subuh salat. Lah salat mung 5 waktu niki bolong telu terus mbok ganti utawa mbok sahur engko bengi kelawan salat tahajud. Iki mboten pas. Dadi kula wau pun bolong ngisa, bolong zuhur, bolong nyasar Gusti. Saniki kula salat tahajud sowan panjenengan, mugi-mugi panjenengan sepuro salat kula sing bolong wau kelawan salat tahajud kula niku ya ora bener nggih. Dadi sing wajib kudu ditempel kelawan sing wajib. Niku nomor setunggal. Dadi wong salat niku wis pokoke apik. Maudhu'un niku maknane sifat dasar salat niku apik. Kecuali waktu-waktu yang diharamkan secara nas untuk salat, ba'da subuh, terus mlebet duhur, badhe mlebu duhur, dadi kudu ngenteni srengenge niku gingsir sik. Ka oleh ning tengah-tengah pas mboten oleh. Niku loro. Nomor 3 ba'da
asar. Niku wektu-wektu sing dilarang kalih nas ora oleh salat. Ning lek gara-gara suatu sebab niku senajan wektu 3 niki dadi oleh salat. Contoh, wis bar subuh jam 5, subuh kan sakniki jam 4:30. Bar subuh panjenengan mlebu ning masjid goleki handphone sing ketinggalan, terus kowe kondisine sing duwe wudu, terus kowe salat tahiyatul masjid yang kamu laksanakan setelah salat subuh niku dadi oleh. Bar ngasar enek wong mati, akhirnya kudu disolatne bar ngasar. Lah salat jenazah bar ngasar niku dadi oleh, senajan ba'da asar niku salah setunggal wektu sing di haram nih kalian Kanjeng Nabi. Niku setunggal, niku salat sunnah. Ben paham masalah pembagian atau khilafiyah salat sunnah. Nomor kali, wonten Sahih Bukhari. Ben ombo pemahaman itu kok jenengan mungkin dirasa ora penting, sing penting kewajiban kula ndereke ilmu dumateng panjenengan. Wonten Sahih Bukhari, niku dipun ngendikani, Kanjeng Nabi niku natos. Kanjeng Nabi niku natos salat witir niku jumlahe 9 rakaat. Nggih. Pinten? 9 rakaat itu tanpa berhenti sekalipun. Jadi 9 rakaat itu terus, dan rakaat terakhir beliau tutup dengan salam. Jadi salat 9 rakaat itu terus tanpa mandek. Nah, rakaat 1 sampai rakaat 9 niku jenenge salat witir. Mergo jumlahe ganjil. Iki karena hukum Islam itu Quran, hadis, terus ijma, qiyas. Lah ijma niku rata-rata Quran, hadis niku rata-rata sadurunge ijma niku wonten kitab nomor 3 niku jenenge Sahih Bukhari. Dadi sak sampune napa Quran, hadis ini biasanya termaktub wonten Sahih Bukhari. Lah Sahih Bukhari niku ngendikane keterangan wonten salat witir Kanjeng Nabi dalam satu kesempatan. Kanjeng Nabi niku natos salat witir niku langsung 9 rakaat. Ini katanya tenan. Mangkane lek wonten salat tarawih niku sing jumlah rakaate langsung gawe papat niku ora apa-apa. Niku ngendikane Imam Nawawi teng kitab Majmu'. Jadi salat tarawih niku papat, terus witire langsung 3 niku ya oleh. Wonten mriki sing tarawih papat wonten mboten? Mboten wonten. Nggih. Lah wonten nek teng takran wonten papat, dadi salate ringkes Pak, papat 3. Niku wonten Sahih Bukhari wonten. Nggih. Dadi witir Kanjeng Nabi niku nate 9 langsung. Lah dugi mriki mengke turunan hukume kathah. Jadi lek wonten tiyang niku salat tarawih sing jumlah rakaate niku ndamel papat langsung niku ya oleh. Nggih. Pokoke dugi dasar sing dhuwur dhewe wae napa as-shalatu khairun maudhu'un. Dadi salat niku pokoke dasare napa? Sae. Dadi lek enek wong lek kowe mentok-mentoke dasar sing keloro niki mboten paham, kowe gawe dasar sing pertama wae wonten maksud kula. As-shalatu khairun maudhu'un. Kok enek ya wong salat tarawih kok jumlahe rakaate papat. Sak ngerti ku jog cilik kuwi tarawih niku 2 rakaat. Niku rasa mbok loke saka ngerti ilmu sing kurang, ngoten. Lah sakniki pun ketemu. Dadi papat 3 niku ya oleh, mergo Kanjeng Nabi malah ekstrem meleh. Tahu salat witir niku langsung pinten? Lah sing rada disinau niku malah tradisine awake dhewe sing salat witir kelawan 2+1. Niku malah rada kacau. Ngendikane Imam Syafi'i itu salat teraneh 2+1. Kula mboten jelasne secara kaidah ilmu jenengan kek malah mumet. Dari Sayyidina Utsman niku ngendikan salat witir niku sing asli salat witir nggih mung 1. Jadi Sayyidina Utsman niku salat witir saumur hidupe, salat witir Sayyidina Utsman niku namung pinten? 1 rakaat. Tapi khatam Quran. Jadi Sayyidina Utsman bar Fatihah terus dimulai lawan alif lam mim dari kal kitabul la raiba fi sampai qul hu falaq binas.
Sampai lek pengen sak rakaat ora apa-apa. Ning yo khatam, ora khatam ora apa-apa. Wong kula piyambak lek witir mesti sak rakaat. Nah, jadi lucu, sholat witir yang menggunakan kaidah 2+1 niku lucu. Mergo ngeten, logika paling sederhana nih jenengan ngeten nggih. Jenengan mikir mau, jenengan sholat 2 rakaat. Makanya sholat 2+1 niku pripun Gus? Selama niki kula nglampahi kados ngaten niku setunggal ten Sarai Fathul Muin wonten, terian atau Thalibin wonten 2+1 niku wonten. Ning pomo jenengan pas dhewe niku mending sholat witir niku sak rakaat 1. Yang kedua, lah kula niki selama poso niku nglampahi niku Gus 2+1. Lah niku sing diakoni kalih Gusti Allah lan secara hukum fikih boten Allah lah. Secara hukum fikih sholat witirmu ya sing siji kuwi. Sing loro boten diakoni. Tapi terus kowe main akal-akalan. Akal-akalan ini pripun? Nek niat mesti ngoten usolli sunnatan minal witri. Maksudnya minal niku paham. Minal niku Gusti kula salat witir 3 rakaat, tapi niki loro sik lho nggih. Dicicil. Niku maksudnya ngoten. Lah jenenge napa? Akal-akalan. Mane tiyang paham fikih boten seneng salat witir niku sing 2+1. Boten seneng. Dadi sing ora paham, sing ora paham mesti tinggal turu wae. Tajam pinter. Jadi sholat witir itu sing murni, sing asli. Sholat witir ini namung pinten? Sak rakaat 3, 5, 7, 9 sing langsung rampung. Lah anu Gus, loro siji, berarti kan 7. Lah 7 rakaatmu tapi kelawan loro siji tetep witirmu sing di siji. Kodang nggih. Ini mulai pinter. Lah sakniki ngeten logikane. Kowe kan salat loro siji to. Lo salat 2 rakaat sing pertama. Tak tekoni ya, ketemu jawabannya. Begitu kamu mulai dari takbiratul ihram selesai salam, terus kowe ngentut. Ngentut tapi bar salam lho nggih. Salat 2 rakaatmu kan wis sah napa tadi? Hah? Sah. Sah sebagai salat kan dia sah. Mergo wis mbok mulai takbiratul ihram selesai dengan terus kowe ngentut, sah napa tadi? Sah. Tapi nasibnya sah ini kan bergantung kepada nasib sholat yang 1 rakaat. Apa yo eneng sholat kok nasibe gumantung marang sholat liyane. Lah lek aman-amane pripun Gus ten ngaji maupun kula atur nih. Tahiyat awal niku hukume napa? Sunnah. Dadi lek kowe pengen 3 rakaat witir niku ya 2 rakaat terus tahiyat awal terus ngadeg terus sak rakaat. Tapi bukan tahiyat akhir tapi tahiyat awal. Konstruksi ilmu yang benar seperti itu. Tapi walaupun di Fathul Muin ada, tapi sifatnya 2+1 niku napa? Akal. Tapi sing cara sah witere tetap sing siji. Ngaten nggih. Niku sing jenengan kudu ngertos. Lah, loro niki ora mungkin to. Loro niki kan wis rampung. Suatu kegiatan salat itu kan pengertiannya suatu kegiatan yang dimulai dari takbiratul ihram selesainya dengan salam. Lah ini kan harus mbok lakoni kabeh to 2 rakaat iki. Berarti kan pun rampung. Pun rampung terus kowe mulai salat nek sak rakaat. Terus mosok sak rakaat ini sebagai penentu kesahannya dari salat yang 2 ora mungkin. Gitu. Betul 2 rakaat wis rampung to. Wis rampung ya sudah, dia sudah bernasib kepada Allah pun Gusti pun kula salat 2 rakaat. Sing sakniki kula badhe salat sak rakaat. Tapi kan jadi lucu, sing 2 rakaat niki uripe, pomo urip ngoten nggih, bergantung kepada yang 1 rakaat. Lah terus pomo kowe bar 2 rakaat niku terus kowe mlayu diceluk bapak mulai wis do witir to. Witir ku maknane lho. Kan? Ganjil 2 rakaat. Mosok jenengan ngeten, Gusti niat ingsun salat ganjil tapi jangkep. Kan yo lucu. Paham nggih? Niki pinter orang budak ucung ibadah ngelon-elonen. Niku sing nomor kali. Sing nomor 3 permasalahan salat sunah. Salat niki ngaji rada suwe kula tenan kalau ben paham tenan. Mergo salat iki mendina dilampahi, khilafnya banyak, terus akhirnya jadi salah-salahan. Termasuk yang paling penting tentang rejo niki mengke bab masalah zikir bar salat. Kesunatan jamaah, tahajud, terus wah katalah tahajud biasanya kan sekolahan ya, kan sekolahan itu
sholat duha itu terus diimami, tahajud diimami, terus sholat awabin diimami, ngeten. Kalau hadisnya secara persis itu tidak ada. Secara Rasulullah menginstruksikan atau menyuruh beberapa sholat sunnah yang dilakukan secara jamaah, termasuk terawih. Termasuk terawih itu Rasulullah tidak pernah menyuruh untuk jamaah. Paham itu gimana ya? Sampai keliru oleh sinau kudu komplit kali itu. Tetapi juga tidak ada dalil atau sunnah yang tidak memperbolehkan sholat sunnah dilakukan secara jamaah. Paham ini ya? Betul Pak. Nah maka terus kemudian ada beberapa kepentingan, ada beberapa tarbiyah yang dimasukkan di situ. Dari wong Tawang Rejo kok terawai ora digawe jamaah, kira-kira sak Tawang Rejo rene sing traweh. Nah akhirnya terus kudu jamaah. Wong dijamaahi mawon sik kata sing ora traweh. Kok traweh wong awan wae ora poso ngono lho. Ora poso kok bengine traweh. Ngono bodo melok bodoh, wah ini udah top tiang, wonten tiang itu nih. Nah, terus berarti salah Gus, badan. Selama kemudian ada dalil-dalil yang menunjukkan berikutnya maka lakukan. Kemudian zamannya Sayyidina Abu Bakar, zamannya Sayyidina Umar, zamannya Sayyidina Umar niku traweh mulai di jamaah nih. Akhirnya jamaah yang dewi terawih niki melok Sayyidina Umar sebagai bentuk bukti lek awake dhewe niku ahli sunnah wal jamaah. Ngakoni lek Sayyidina Umar niku penggantine Rasulullah. Mergo lek mboten ahli sunnah wal jamaah berarti kowe iki termasuk wong Syiah yang tidak mempercayai Abu Bakar, Umar, Utsman itu sebagai pengganti Rasulullah. Percaya ngomong Sayyidina Ali itu yang sebagai pengganti Rasulullah. Jadi kowe kok terawih kelawan makmuman terus 20 rakaat kuwi ngono nduta nek kowe iki ahli sunnah wal jamaah. Benar. Lah kemudian ada beberapa sholat sunnah yang tidak dijamaahkan. Yo rasa mbok gawe jamaah. Tiang sakniki niku aneh-aneh. Walaupun kalau tenginggil matur tidak ada dalil yang menyuruh jamaah dan tidak ada dalil yang menganggap tidak sah secara jamaah. Saat ini kuata ten kutha gede wonten ten masjid wonten ada beberapa masjid sing membuat suatu gerakan baru, sholat tahajud berjamaah. Niki kacau niki, radang delik nih kacau. Piye-piye jamaah niku ya tetep sah salate, ora jamaah ya tetep sah. Tetapi kekuatan dari tahajud itu ada di sironnya, ada yang disembunyi-sembunyinya. Untuk malah nih jamaah ngoten lho. Logika sederhanane ngeten, kok sing kula terangke ten duyung dhewe wingi. Ngeten. Kowe ngeloni bojomu ki hukume ibadah napa? Nggih. Sing duwe bojo ora duwe bojo meneng wae. Kowe ngeloni bojomu ki ibadah apa? Ibadah. Sakniki lek disurvei menungsone niku 10 kan rasa 100. Menungsone 10 kan nek wong Tawang Rejo. Menungsone 10. Niku sing kelonan karo sing tahajud kok kaya pundi, Pak? Oke, rasa jujur teman-teman menjawab. Makanya rumah mana rumah kasih keluar terang ten duyung dewi. Maka kemudian ketika kowe gawe gerakan sholat tahajud berjamaah, maka kamu akan memindahkan ibadah yang digemari orang banyak beralih kepada kebaikan yang lain, tetapi menjadi kebaikan sing gremeng. Tahajud kan ibadah, iki wonten kali nggih. Tahajud itu ibadah. Kelonan niku nggih ibadah. Bojone dhewe lho pokoke. Bojone tau nek ngomong iki. Nah balik ini, tahajud niku ibadah, kelonan niku nggih ibadah. Ketika kamu membuat suatu gerakan tahajud berjamaah, maka kamu akan memindah satu kebaikan-kebaikan yang lainnya, tetapi dengan catatan mesti gremeng. Ini jadi menak kalau dibojo tidak tahajud bareng. Maka Islam itu orang ruwet kados ngoten niku. Yang kekuatannya ada di sirnya, ada di sironya, aja malah mbok tunjuki. Contoh, ben paham jenengan. Zakat itu kekuatannya di jar.
zakat itu kudu didudohke. Tetapi kalau sedekah itu kekuatannya di sirronnya, di rahasianya. Ojo terus mbok gawe sedekah jamaah. Nyun sewu ada satu ulama sing TV sing sekarang lagi viral di napa? Dipolisikan itu sing sedekah secara napa? Terang-terangan. Kekuatan sedekah itu di sir, tapi kalau kekuatan zakat itu di jaharnya. Paham nggih? Nah, yang jahar ya jaharno sing sirno, aja mbok sir mbok gawe jahar sing jahar ora mbok kuatne. Maka bagaimanapun ketika sholat jamaah itu kudu mbok jaharne. Tekan dika berjamaah ning masjid, kedah ngoten. Tapi lek tahajud bar kon timbah ya mene kok lagi metu ka omah, golek angin ngono lho kan. Karena kekuatannya ada di mana? Pun paham nih. Jadi alim alamah niku syaratnya kedah paham dan mriki niki. Bagaimana orang itu memposisikan yang sunnah tetap berada di sunnah, yang wajib tetap yang wajib, tahu kekuatannya di sir atau kekuatannya itu di jahar. Rata-rata lek wajib niku mesti kudu dijahar nih. Termasuk sholat, zakat, poso, haji. Kalau jelas nih setengah-setengah, sholat pun kalau jelas nih, zakat, sedekah pun kalau jelas nih, poso kita jelas nih. Ketika jenengan poso Ramadan, kemudian jenengan dijak masalah karo wong, dijak eker-ekeran, dijak gelutan, maka kowe wajib ngomong ana shaimun, saya sedang puasa. Tapi lek kowe ndayo ning omahe wong, kowe pas poso Senin Kamis, omahe kowe wis ora eneng apa-apa, terus kowe dolan, terus wong kuwi ngerti senenganmu sate, terus kowe direwangi digolek-golek ning sate. Maka senajan kowe poso Senin Kamis disuguhi sate yo panganen. Karena kekuatan Senin Kamis ada di sir, paham nggih? Aja terus kumluwi iki kowe poso Senin iki Senin. Kula niki lek Senin Senin lek Kamis Kamis. Ya. Ora ngono bocah ora tau ngaji. Nggih. Lah, terus Islam itu digawe enteng ngoten niku. Semua ulama lek masalah sunah niku enteng, Pak. Terus wonten pinten-pinten riwayat, kula mboten bodoh nih, wonten pinten-pinten riwayat. Dadi pas namu ten mriku wis digolekne omben-omben ning kono rene golekne yo pun dimimi bareng posone. Yes, pokoknya jenengan posone utawa jenengan batale sakarep mung posisine tetep sunnah. Maksudnya niku ora digawe kenceng-kencengan. Tapi lek Ramadan kowe wajib ngomong kula poso. Jahar sih itu jelas. Lalu perkara-perkara sunnah itu jenengan damel gampang mawon. Maka pripun-pripun bengi niku sing menak nggih kelonan. Ya turu kok mlakukan tahajud piye. Kowe lek gelem tahajud ya tahajud to. Ora terus aja liyane. Kula niki larang tahajud. Kula niki seneng turu, kate ngebablasen turu terus mawon. Piye wong turu niku ya kata tiyang dadi wali mergo napa? Turu. Lah Ashabul Kahfi niku turu pinten? 300 tahun. Turu dadi wali. Sing penting diilmune kados keterangan kula ten Buyung Dewi. Tapi sing paling penting lho, kapan jenengan harus tahu ini sirron atau jenengan tahu ini napa? Jahar. Pon niku cekali tenan. Nomor 3. Wah Islam itu digawe gampang ngoten niku. Nomor sekawan. Wah nomor sekawan niku kula pendene dugi tarekah namine tarekah mulamatiyah. Dadi wonten tarekah niku mulamatiyah lek ten napa manake Syekh Abdul Qadir Jilani niku didamel tawasulan. Ulama mulamatiyah. Ulama mulamatiyah niku niki keterangane ten anu nggih, ten kitabe Abu Hasan As-Sadili. Abu Hasan As-Sadili niku gurune jadi sinten Ibnu Athaillah As-Sakandari niku kagungan murid Syekh Abbas Al-Mursi. Syekh Abbas Al-Mursi niku kagungan murid Abu Hasan As-Sadili, gurune sing aran kitab hikam. Dan niku atas kepanggih kalih ulama mulamatiyah. Ulama mulamatiyah niku lek katokan nggih, lek katokan niku dhuwure dengkul. Tapi ora dhuwur-dhuwur temen. Wis pokoke lek kanggene mazhab Imam Syafi'i tiyang niku pun buka aurat lah. Wis dhuwure dengkul kan. Lah, dadi lek wonten kiai sing katokan sik sak dengkul utawa ngisor dengkul niku ora masalah karena pripun-pripun niku tesih nutup napa? Aurat. Tapi lek pun dhuwure dengkul barang niku jenenge wis buka aurat.
Nah, ulama tiyah niku dibatin kali Abu Hasan Asadili. Iki apa menungso dudone aurate kados ngoten. Lah, akhirnya Abu Hasan Asadili niku dipun salap kalian Allah wonten antaraning langit kalian bumi. Kepanggih kalih tiyang ulama tiyah. Loh, kok enek wong iki neh? Wong sing katokan ndek niku. Loh, wong kok iso ning kene ya, berarti iki wali tenan. Tapi wali kok katokan ndek. Abu Hasan Asadili sik bingung. Akhirnya ulama tiyah niki marani Abu Hasan Asadili. Kowe ora usah kemelinti. Pangkatmu wali iki sik sak ngisorku. Wah, Abu Hasan Asadili malah aku top-tope wong kok sik kalah karo iki. Dan apa sebabnya? Sebabnya ngene. Sing tak kumpul iki wong fasik-fasik. Kowe langsung mbok kumpuli wong pinter-pinter ngaji, santri-santri. Lah aku ngumpuli wong seneng ngombe, wong wis seneng ngadu jago. Aku ora tau salat qobliyah ba'diyah. Aku mung salat wajib 5 wektu tok. Lah apa soalnya? Soale lek wong fasik-fasik kuwi tak dudoi salat qobliyah ba'diyah, moko sedina sewengi salat niku ora 17 rakaat. Salat niku dadi 20 rakaat, iso-iso dadi 40 rakaat. Moko wong fasik-fasik kuwi mau ora sida seneng Islam, sing ngene malah geding Islam. Salat kok akeh men kaya. Nah, kowe cocok dadi santri Thariqah Mulamatiyah ini cocok. Wong rasa tak omong ngene ora tau qobliyah ba'diyah. Makanya kula sampai saat ini ngeten, kula niku dugi Jumatan. Kula dugi Jumatan juaran, kula sholat sunah jarang. Kula dugi Jumatan ya langsung lungguh. Tapi lek wabe lungguh kula sholat. Tapi lek wabe sholat kula lungguh. Dadi kula lek Jumatan niku dugi plek mesti lungguh. Ya kula dudone kok nyak-nyak ngarep terus lungguh. Mboten sholat. Karena saya untuk menunjukkan bagaimanapun sholat yang dilakukan oleh orang-orang itu adalah sholat sunnah. Dan ngrungokne khotbah itu memiliki kefal. Nah, aku rasa melo-melo aku, kowe tetep salat wae senajan niatku ora jelas salat apa ngono lho maksudnya ya. Jadi kalau tak ngerti jenengan Jumatan teko itu salat apa? Hah? Kayak salat apa ya tak tekoni. Apa wis salat ora cetok, tak ora bener sing ora salat malah sing. Nah, salat apa jenengan? Lah ning masjid, bagian ini jawabane masjid. Ayo tak tekoni. Oh, sholat ora cetok. Wis bener kowe mending nganggono goblok ngono kula cekel keri Gusti lungguh mawon. Sing penting nek iki sunah kula nguber sing fardhu mawon. Niku malah pinter timbang sing sholat sing ora ngerti. Nah, mulai pinter nggih. Grudak itu ora jelas. Terus kowe ngene, Pak, tetekone anu, Pak iki sholat apa? Sholat terus ngomong ae. Sholat. Asik bapak goblok. Tekone aneh, Pak iso sholat. Ngomong ae. Sholat. Asli goblok bapak itu. Memang lek orang ngerti. Sederhana wae Islam niku gampang. Lek orang ngerti ora sampe lakoni, pun to. Lek ora ngerti ora sampe lakoni. Lakonane sing kowe ngerti-ngerti tok mawon. Makane sinau napa mawon niku dicekeli sing wajib tok. Sakniki tiyang niku mboten. Kok tak ngerti sakniki lho. Jenengan seneng sedekah apa seneng zakat? Sedekah, zakat tahu ya, ada sampeyan sing tau lakoni zakat ora. Padahal zakat itu sing wajib, rukun. Tapi wong niku seneng sedekah. Wajibe mboten. Jadi kula pesen dumateng sinten mawon nggih sing ngaji kali kula. Sinau napa-napa niku sing fardhu, sing wajib sih. Jadi ketika melakukan apapun itu ora mung elon-elonen. Wis elon-elonen atimu rusak. Nah wis niku sholat atau 1000 rakaat diguyu karo malaikat. Coba to jenengan bayangin, sholat dugi pun kene to, Jumatan dugi pun kene sholat, terus sholat sunah. Arep ra sholat sunah didelok pinggirmu yo isin. Wong teko kene kok terus ya kula awalnya nggih isin, Pak. Wah, masa aku lah. Ya tapi kula paksa pripun-pripun untuk konstruksi ilmu. Pripun-pripun kalau guys, paling lungguh, terus mulane bismillah dulu. Ya revisi pertama. Terus ngomongin ngantuk aku piye. Tapi kalau kula wateni mawon. Sampai saat ini kula dugi Jumatan mesti lungguh. Ora salat. Lah mungkin lek 2 rakaat bar khotbah niku kula nembe derek salat. Dan saat ini salat-salat kula tangleti. Kula pomo salat yo ngerti niate, ngerti karepe.
ora salat nggih ngerti karepe. Lah saiki pertanyaan kula dumateng jenengan sing salat ngerti karepe ora? Ayo tak tekoni. Makane kula pesen nglakoni perkara sing ngerti panjenengan ngerti. Terutama sing wajib. Nggih, niku pesen kula. Baca kumpulan khusus bahaya banget. Terakhir, kalau matur masalah filosofi sholat, ya. Orang sholat sunnah, orang sholat wajib. Ngeten nggih, sholat sunnah niku sholat sunnah utawa sholat wajib. Niki filosofi ini. Jenengan kelangan niki sholatmu gak urip. Lek sing ngajeng mau secara zahir, niki secara napa? Batin. Tanpa niki sholatmu gak urip. Pomo wong iki ora ono nyawane. Sedaya ulama ngendikane, iftitah niku sunnah. Tapi pripun senajan iftitah niku tetep njenengan waos. Iki kula ora ngomong teng Syafi'an wonten sunnah hayat, wonten sunnah abad. Terus kula mboten matur abad hayat mboten. Kula tetep matur bagaimanapun iftitah niku sunnah. Walaupun sunnah jenengan tetep maos, Pak. Terutama pada kalimat inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Titik tekannya itu ada di wa mahyaya. Wa mahyaya sih, wa mamati itu ora usah mbok bahas, mergo kowe ora nglakon. Jadi kula wangsuli secara filosofis salat niku kontekstualnya ada di inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Nah, titik tekannya ada di kalimat wa mahyaya. Maksudnya pripun, Gus? Ketika panjenengan mengucap inna sholati kemudian ketemu dengan lafaz wa mahyaya, maka kowe terus ngerti bagaimanapun Fir'aun ya mati. Bagaimanapun Kanjeng Nabi Muhammad digdaya ning kaya ngono menungso pilihane Gusti Allah ya mati. Musa ya mati, Isa ya mati. Sesepuhe Kawangrejo ya mati, sesepuhe Duyung ya mati. Berarti aku ki dalem kas ya mesti mati. Terus uripku iki tujuane apa ya ora sing ngerti. Maksudnya Gusti Allah nguripi aku ya ora ngerti. Jadi aku urip ya diuripi Gusti Allah, aku sampai saiki ya ora ngerti alasane urip. Saniki kula tak ngerti panjenengan. Jenengan urip sakniki sampai saniki ngrungokne ngaji kula niki. Jenengan ngerti mboten? Jenengan kok sampai saniki sik diparingi urip niku alasane napa? Alasane Gusti Allah, alasane Gusti Allah. Utawa alasanmu lah, alasanmu sampai saiki sik urip lho. Lah ora sing iso jawab. Utawa dasarmu urip ngono napa? Anu Gus, kula sik ambekan. Jadi kowe ngomong kowe sik ambekan, jantungmu sik obah, nadimu sik muni, sak piturute. Berarti kowe tetep ngilangi Gusti Allah. Mergo rumangsamu sing mari urip niku wau, duduk Gusti. Nih mulai rusak. Lah, terus wa mahyaya maknane pripun? Nggih pun Gusti kula urip niki sing nguripi panjenengan, matine kapan kula nggih mboten ngertos. Nggih kula salat niki bentuk pasrah kula dumateng panjenengan, kula niki urip ora iso nyapa. Pun niku kudu mbok tenani terus lemu pas kalimat inna sholati sampai terutama kalimat wa mahyaya. Dadi ojo enek pikiran sebab akibat kowe niki manggone teng ngaji tasawuf. Dadi ojo enek terus pikiran lek ra kerja mangan nopo. Iki engko lek ora ngene mosok iso ngene. Tawur hukum sebab akibat itu sing ngrusakne panjenengan dumateng tauhid marang Allah. Dan latihan itu pun dilatihan kelawan maknani inna sholati sampai lillahi rabbil alamin. Niku filosofi ini sholat. Jangan kelangan filosofi ini sholat, maka panjenengan sholat ora enek ruhe. Jadi secara kesimpulan sholat niku dudohne lek panjenengan niku pasrah ora iso apa-apa dumateng Allah Taala urusan urip niki. Dene kok umpama mati niku ora ono sing ngerti. Mati niku piye sawise mati iso urip neh ora niku engko. Sakniki niku logikane mengko niku sami kados sakniki. Kowe matimu kapan yo ora ngerti, lahirmu tahun pira yo ora iso njaluk. Lah nanti ketika dibangkitkan dari alam kubur jenengan yo ora ngerti carane piye. Gusti Allah leh mernahne piye? Kok iso wong sing wis mati karek balung kok iso wujud neh terus iso digiring, iso diklumpukne ila akhire iku duduk ranah pikirane panjenengan. Lah nek jenengan iso mikir urip niki kados ngoten, jenengan ora bingung engko sakwise mati niku arep diapakne karo Gusti Allah. Makanya kan kuat tiyang niku
pertanyaane ngeten. Lagi Gus, tiyang niku koyo mbah kula lah. Mbah kula niku mati tahun 1900. Saniki pun 2000. Lah niku lek ngenteni kiamat kok sawi Gus. Namanya Nabi Adam ngonjot oleh ngenteni. Kan utek-utek goblok. Perkara tau ngaji wa mahya ya kan logikanya sama. Wong sing mati dhisik karo sing wong mati keri. Terus wong mati sing uripe keri kan enak. Misal kiamat niku 2020. Kowe lahir 2020. 2023 kowe utang bank. Lah ora nyaur, jaluk kas rampung kowe yo. Ayo tak kono Gusti Allah ketok mboten adil kan ngoten to. Lah niku cara mikire wonten kalimat wa ya. Kowe ora eneng dadi eneng yo ora ngerti carane, engko sakwise eneng mati neh kowe yo ora ngerti carane, matine kuwi kesambur bledek apa ngombe obat sugat gitu. Niku wah niku ora nek sing ngerti carane. Lah kok sakwise kowe ora nek sing ngerti ketika urip, maka ketika dibangkitkan logikamu kudune ya kaya pas wama ya niki ngoten lho. Paham nggih? Nah niku maknane filosofine salat, intine salat ngeten mriku niku. Lah nek kowe iki iso wis salat, tapi ning jabane salat kok sik petita-petiti, rumangsamu sik iso ngene mergo ngene, ya kuwi jenenge urung iso salat. Ya bentuk kepasrahan dumateng Allah. Pun niku rampung masalah-masalah salat, baik salat fardu maupun salat sunnah. Terakhir nggih dados penutup ten mriki sedaya wonten kula wasne sekedap-sekedap terutama tiang-tiang kanca-kanca jamaah Tawangrejo. Sing pertama dasare ngeten. Qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayu du'a asma. Qala jawfal lailil akhir wa dubras shalah wal al maktubah. Sahabat angkat dumateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi donga sing paling mustajabah niku kapan? Dijawab oleh Kanjeng Nabi pada waktu malam yang akhir mlebet subuh nika. Wa duburas shalawatil maktubah dan setelah salat fardu. Iki cekeli, iki dasare Kanjeng Nabi. Terus nomor kali. Anil Bara radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi, kula niki menbar salat supados dosa kula niku dipun ampuni kalian Allah taala, niku kula maca napa? Maka Kanjeng Nabi ngendikan, Astaghfirullahaladzim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih salasa marrat ping 3. Pun paham iki? Dugi mriki tetep boten wonten redaksi keterangan banter utawa liri. Nggih, dugi hadis-hadis ngeten nyun sewu saestu. Dugi hadis-hadis ngeten iki tetep bener kubu sebelah. Lek bar salat meneng. Paham nggih? Paham iki? Nggih, terus nih. Terus karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila akhirih. Sedaya pokoke mulai astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Allahumma anta salam sampai subhanallah 33, alhamdulillah 33, takbir ping 33 sampai tutup kelawan tahlil la ilaha illallah. Niku sedaya wonten hadise. Pun paham nggih? Tapi tidak dalam keterangan jahar utawa banter. Paham nggih? Berarti sampai hadis niki bener kubu sebelah daripada awake dhewe. Paham? Begini. Oke. Terus ditambahi kali Ibnu Hajar Al-Haytami. Sunnah kanggone imam sing nguruhi makmum supaya maca donga kelawan swara sing banter. Akhire bar salat diwaca sing ngendikan banter sinten? Ibnu Hajar Al-Haytami. Paham begini? Di sini ada keterangan untuk mengajari makmum supaya bisa membaca doanya atau lafaz-lafaz sing astagfirullah sampai takbir, tahmid, tahlil. Lah supaya gelem niku, supaya iso niku maknane kata. Wong Tawangrejo niki lek ora dipimpin bareng-bareng, ora nek sing gelem wirid. Maka terus kudu diban. Paham dugi mriki nggih? Akhire dugi mriki awake mlebu sing ngendikane Ibnu Hajar Al-Haytami. Paham niki? Lek kowe terus ditekoni karo kubu sebelah, ayo bukaan kitabmu. Ora ning critane bar salat Kanjeng Nabi niku suarane paham iki.
Maka jawab menggawe kitab Ibnu Hajar Al-Haytami sing jenenge apa? Irsadul Ibad. Ten kitab niki wonten. Pun paham niki. Terus tiyang niku lek tandet ngeten melih. Ya wis ning kitab Irsadul Ibad ene. Saiki tak tekoni kowe. Kowe manut Kanjeng Nabi apa manut pengarang kitab iki? Niki pertanyaan ketane bener tapi napa? Kleru. Lah lek kowe teko kowe milih Kanjeng Nabi apa milih ulama, moko niku padha karo ngene, kowe milih sate apa milih telek. Karena jelas tidak sebanding Rasulullah dibandingkan dengan ulama, paham begini? Ya ora iso dibanding nih Kanjeng Nabi kok mau banding nih karo ulama. Tapi kowe kenal Kanjeng Nabi niku lewat sinten? Pun paham nggih? Moko semakin awake dhewe melok karo ulama niku ndudone awake dhewe niku melok Kanjeng Nabi ngono. Saya terus wong-wong niku jenengan tangleti. Lah kowe kenal Kanjeng Nabi ora? Yo kenalmu teko sapa? Teko ulama. Bocah kok goblok, mau ora percaya ulama bareng saya kenal Kanjeng Nabi teko ulama. Utake mesrek mboten. Dong gitu gini. Jadi kudu cerdas untuk menangkis paham-paham yang tidak ahli sunnah wal jamaah, kudu cerdas. Memang secara hadis tidak ada keterangan yang Rasulullah membaca dalam suara. Tapi kalau dalam Sahih Bukhari ada. Dalam Sahih Bukhari wonten. Ya pernah, bukannya sering tapi pernah. Nah, Rasulullah ketika melakukan sesuatu yang sifatnya pernah, maka itu tidak dalam kapasitas istiqomah atau terus-terusan. Jadi Kanjeng Nabi niku, nggih, makane maca hadis ini komplit. Kanjeng Nabi niku lebar salat, tahu tetap madhep ngulon. Karena makna pernah itu kan mesti jarang loh, utawa tidak selalu. Kanjeng Nabi lebar salat itu madhep ngulon tahu. Hadis yang lainnya. Kanjeng Nabi lebar salat niku madhep nganan tahu. Tahu. Berarti orang mesti wong tahu kok. Kanjeng Nabi bar salat niku madhep mburi niku tahu. Lah, tahu niku aja didadekne hukum. Terus tiang-tiang niku lek bar salat terus pendelang-pendelengan ngejak gelut adep-adepan karo makmume. Akhire makmume sungkan lho Pak Imam kula wangsul mawon ngono. Wong adep-adepan cek ngono yo ora muni ade yo ora muni. Ngeten-ngeten iki tahu. Pernah gitu loh Pak. Lah tujuannya Kanjeng Nabi nopo? Niku makane kudu sinau ten kitab namanya Fathul Bari. Nopo kok Kanjeng Nabi tahu lurus madhep kiblat, tahu lek Kanjeng Nabi pas madhep kiblat, niku Kanjeng Nabi niku biasane munajat dumateng Allah. Kanjeng Nabi lek madhep nganan, niku Kanjeng Nabi biasane dienggo ndudone lek salate wis rampung. Lek madhep mburi biasane Kanjeng Nabi niku ndudone lek salate wis rampung. Karo Kanjeng Nabi ndudone lek Kanjeng Nabi niki pas ngetokne ayat. Paham iki? Jadi wonten kontekstual hadis e dhewe terus ora kene mbok gawe hukum ben pasrat kudu madhep ngetan. Iku sapa sing ngono iki? Mari ngaji. Sesuatu yang dilakukan pernah oleh Rasulullah itu tidak mungkin dilakukan selalu. Paham nggih? Jadi lek sakniki kiai kalian bar salat kok dadak wiridan banter, kuwi apa ning dasare jenengan tiyang ku kan tumut ngaji mriki. Terus kon tuku kitab, nggih. Jangan-jangan ku mung rungon-rungon kaya astagfirullah diwaca astagfirullah. Paham nggih? Ngomong astagfirullah istighfar dadi setepar kok dadak bener nyalah-nyalah niki ya. Nggih, mungkin kita terkenal sing manfaat, sing wonten sing ditangete masalah salat memanggakan sing jelas ritual ba'da salat sing dilampahi ten dusun-dusun ngeten iki mulai astagfirullah sampai tahlil niku tuntunane wonten, hadise wonten, ning sing boten wonten namung banter utawa lah iri banter niku kagemane ulama sing netep ning ulama-ulama ngeten iki. Lek hadise memang tidak ada yang berkata keras. Kalau di Bukhari wonten, ten Bukhari wonten. Lek ten kitab-kitab turunan ngene boten wonten. Yen namung bilang hadis. Ini kami keterangan panjenengan. Sing penting kula matur ngeten iki ora memprovokasi panjenengan untuk menyalahkan orang lain, tetapi kalau keyakinan kita diserang oleh orang lain, kita bisa mempertanggungjawabkan. Jadi kula ulang ngeten terus kula jenengi wong-wong pun bareng mawon sing bar salat meneng nggih terserah. Ning lek panjenengan ben bar salat tetep kudu baca. Lah lek kowe delok nek laki kowe iso jawab kados keterangane kula dalu menika.
Wah, kok duwa Gus kula mboten saged nggih jenengan nyeluk kula. Ngoten nggih. Bener niki kula sedang engkel-engkelan ngono ya. Kula, terus kula sing repot kula nggih ngoten nggih. Wis semua agama kae iki kae gampang sing banter apik sing iri yo apik, sing ora apik sing ora salah. Ngoten lho. Wangel bener nggih. Monggo tekan kafaratul majelis subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.